Ya beri kak Rabu pun. Guys. Ho ho ho. Tak runtut, habis saat ini ragu
Lo
ayo garet enak nih cabang gus. Arso mas dangi cakat
Coba ngopo ngopane. Piu piu. Ayo mas selidik. Taos. Ayo. Angkat enak, eh.
sing ngendong Mas Daud, Mas Daud pau enak bro. Yo, ayo Mas Lidik. Ayo, entar yo. Apa kekuatan? Ayo, ha. Rembuk. Os. Rembuk yo. Salah. Sing hati-hati Mas Napek. Dalah. Babar kasam saya pating paringis siung angis ampa-ampa kang kebak wala leno lasang topo keduker ahuru kasira parap sakolo sirno. Amo joyo prata singa para pranyata anggegi resi karang kang kena tinantang netranya pintu dang ana watak
Piro tur angkoro kangka suwon kawe tonaning sasoko yang lino kenopi Yo. Bos. Bos. Lo. Bos. Mati ini aku. Wayai. Lo. Ayo. Lo. Kok mati? Ayo geram. Ayo geram. Mundur. Iya. Teh. Aiki, bos, hubungan itu kocok. Para audio bro. Teh, sing hati-hati. Lho. Heeh. 2023 likur, co. Ganas-ganas barone. Teh. Lho. Gas. Teh. Ayo Mas Ridik. Hei. Ya. Antenol. Ayo Mas Anggi. Enak nih jer. Oslo. Kudo. Cipta rasa. Mantap bro. Ayo. Teh. Lajalah. Teh. Hati-hati jer. Baru ngane akeh man. Ayo Mas Napek. Yo, pecah noli. Teh, ta, us, yo, wesiki, ta, ayo, pak, Thank you.
geger napek talat dengi coba Gus. Ati seksiso, atine kesekso. Yong yong. Nyuwun gendhing ati kesekso iki jalukane Mas Nape. Sitok-sitok e lur, aja bareng ndak iso nglayani lek bareng iki pile nyanyi jane. Ayo. Monggo Mas Lidik. Kudu cipta terus. Menangis hatiku, menangis nalo
randet yen durung bisa nemoni lan nunggu ora mergo aku wis lali tresno sing nang ati isih tak ugemi nganti sok kapan aku ra bakal lakon katresnanku bebasan koyo gayung lintang sapitu senajan selamatan dhisik ja bagus ayo satiku aku ra bakal langgar sing tak tatur 20 tahun kapungkur urip mulya senajan tiku acur rindu tak sirami tak kedatang kumamuji nanging aku rakakon melu Hospitality dan tiga risik.